sawi cining dino anak ing desa bodang ono sawi cining keluarga sing rukun lan bahagia yaitu keluargane pak bagas dwk pada manggon ing oma prasaja nanging anget anak ing sekitar sawah ijo royo royo sing dadi kaki ati tentrem saben esu suara jago pada sambut sambutan dan angin semilir nggawa ambu lemah teles seko sawah sing anyar wai disiram Uripe keluarga iku lumaku kanti tentrem dan kebak katresnan pada tulung tinulung ing saben perkara gede utawa cilik suasana ing omai pak bagas kroso ayem lan tentrem hawane seger serngingi sore nyorot liwat jendela gawe padang kuning keemasan ing ruang tamu ora suwe pak bagas kepala keluarga balik saka nyambut gawe klambinnya rada kusut lan dheweke nggawa tas ing tangane. Wah, dina iki tangane panas banget. Tapi pas mlebu mah rasane adem. orang ora adem, ora adem hawane tapi ya adem ati bisa. Karena bisa bareng keluarga sing tak sayangi iki. Lah ya, Pak, wong kabeh nunggu jenengan kok bar iki jam 5, waktu ngopi sore. Hmm, ya ndara, kopi ora lengkap sore iki wong tapi orang mengkopi sih gue duduk tapi ada ada saya gue duduk kau gue ilmu total promo luwe luwe apa gue nggak ngunggu kosong maksudnya apa mbak Kumbang gue gue dulu ya itu cara ngomong, cara tumbelan, cara ngajarin ngomong dia. Akhirnya temu sih butuh dipelajari. Kayak kromo halus, kromo injilan dia Nah, ini penting banget, kalau begitu kudu bisa nganggo basa Jawa sih, bener orang mengerti, tapi ukuh bisa narap ing sapendino. Iya, Mel, soalnya cara ngomong itu <coughs> sama rake, sapa dewe, wong sing sopan kene, biasanya ukah sopan adne. Tapi ibu-ibu, eh, kapan kudu ngoko, kapan kudu kromo, aku bingung. <laughs> gampang guys, kue tinggal ngeteng nika soko kue ngomong, yang kalau kote supoyo, kue tidak ngegosok ngekuai, kue ngal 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 setuju ngekuai, kue ngal kelas ngekuai, Jawa ngal ngegosok ngekuai, kue ngal ngegosok ngekuai, kue Kamare Melisa lan Erwinda katon sederhana, nanging rapi. Ing meja sinau onok buku-buku kebuka. Pensil cendek lan lampu meja murup remang-remang. Sekon jopo, suasana ni adem lan nambah ayam sore iku. Miss, kau nasi nggak nafas? Bisa coba mbak, aku isi bingung, isinya wakai banget. Aku orang ngerti, aku demi ngerti sekondi. Nah, aku tuh bahasa gampang, Dis. Nggak dikongkong nulis perbahasan atau kesiwa lo. Tapi aku orang ngerti arti ini, Mbak. Nek mingk salah, aku di guyu ambil di guru. Alah, kowe kowe kebaca gede. Sinau, sinau kue orang usah mikir salah di sini. Sepenting nyoba. Ya, wes, aku nyoba saiki tapi nek rampung mbak kudu pasti aku es ya hmm. oke oh, tapi nek tugasku kok kok es ini PR matematika ah ya wes deal sing penting ono es teh coba ini jar basuki mau mau beo maksudnya apa mbak Tegas sih, nek sukses kudo, nggak usah halal-halal Kayak kowe saiki, Nek pengen pintar aku di sini tahu tau, ngerti aku saiki Sore iku hawa seger semerbak saka pawon Naila ibu Melisa sibuk ngaduk sayur asem ing panci Suara gemericing sendok ketemu panci muni alon Nambah rame suasana Saka jendela pawon Cahyaning serengingi melebu Madangi pawon Lan ibu singkaton teduh lan sabar Melisa melebu pawon karung gobo piring sing wis di misahi tangani isih teles ibu, ibu, ingin, cuci kake, no. Wah, api tenang dulu, ya, aku bisa ini rajin ya orang yang biar tenang, saya ini aku pengen bantu ibu aku mesti ya, ibu kesel gini nih, ibu tau mati dulu ya, ibu, ibu seneng naik kuih ke kecil bareng dari omat di ayam ibu, Aku oleh dolan karena pedang orang sulitin. Oleh lain bu, mami, ojo nanti sulit <laughs> banget yo mengko banyak wis ada magrib sudah mulai. Ibu bu, mengku wis tekan umai sinta pulang apa ibu? Yo mulu sing api sing hati ojo nanti bawa ibu khawatir yo. Ibu bu, ngaturun wes di yes, sini. Langit sore sumunar apang keemasan Angin awal nyipak kodong pepohonan Gowa suara patak kutuk manuk siar balik minyak pangunan Ing pojok teras Bahel milenggak ayam Nganggu pojok moto cili, Lan moco doa Ora suwe melisa teko ngowo te anget Sing luar ke uap wangi melati Simbari e, Menikot te anget kan Oh iya, Nduk, baca nuan, kue baca-baca sing berarti ya

Lampu gantung murub remang-remang, cahyanya warna keemasan. Suasana oma menelan ayam. Saka adok, gemuk suara jangkrik dan tiktok jam dinding singanjani. Ing kursi Mbah Helmi lungguh mawah sarungan kelam kaos Ing tangani anak HP cilik sing digawe maca pawarta. Pak, jadi Hinten merdeka kula waten saket awo, waten atyara seterek ampeti waten tukas eng Iya, tere kawab. Masih diperikamimu nga beda-beda. Waten suwar saket tansah ngipen diulang panjenengan. Ya, waktu no. ingo, gausah ikut jaminan dikawadimu. No. Um, Punggung si alis basah, alis pesan bangun. Kula pesa, nyuman no. pangestu, nek, iba? Pangestu kukarang ori.

tapi gah soal ngajeni. Najeni wong liya ora mung seko tumindak, Nanging uga, seka tembung lan rasa tulus seko ati. Basa iku dudungupiranti kang ngomong, nanging warisan luhur sing jago buddi pekerti lan jati diri wong Jawa.